Lah saiki pakaianmu kok iso kaya wong Mesir ngene iki piye ceritane? Salam sik, salam sik. Tes 1 2. Ya Allah mugi-mugi pinaringan kuat kula Gusti. Ngaturaken wilujeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, leres nek jenengan lujeng nek kula sugeng. Lha napa menika? Lujeng niku alune ten ngajeng. Nek sugeng niku sune ageng. Ngapunten menika dereng salaman apa? Ya Allah ya Karim, subhanallah. Iki model lanang apa model wedok iki? Model lanange. Iki ngapunten ngaten iki gara-gara nggih Bu Lurah kok. Nggih, pripun? Ya Bu jenengan ki nggarai wong apa nek. Pripun? Terus niki wau tanggapane campur sari kok kon kudungan. Somuke biru. Nuwun sewu Abang. Nggih, sampeyan padha lanange ra apa-apa, Bang. Iya padha lanange. Arek gak ditampa ki butuh duit. Ngene iki. Ya Allah, Sugito, Sugito. Sapa kae jenenge lali. Terus nek pas lanang. Jainul. Iya, Jainul kok lali aku. Oh, Zainul Ahmad Fanani lho, Mbak. Zainul Ahmad Fanani. Asli kowe. Nggih. Ngapunten Abang derek ngaos. Lek kula nek ten ngene Madiun kok mboten nate panggih sampean, terus asline Madiun. Kula isin kula teng parkiran. Sampean janji apa ning pondok sampai saiki urung ning pondok. Nggih Abang, nggih ngapunten kula kok pikirane kula niku dereng srek. Pantes apa ora ngoten lho, Bang. Mboten napa-napa. Esuk tak anteni rutinan ning pondok. Saestu nggih, Bang. Saiki por sekote. Ampun sangoten ala. Sing lah nyangoni kolombe nika nggih tasik kok. Gayane. Nggih, kula nggih jimat badhe ngumrone buke. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. La haula wala quwata illa billahil ali. Lha iki lho. Tapi tasik DP dereng lunas. Aku ngomong urung rampung. Gampang kok sing lunasi ana Kapolsek kok bingung ya. Ana Pak. Kapolsek Ngawi mriki nggih. Lah nggih to. Kalih Pak Lurah sing ngundang niki. Sampeyan diundang napa asline mriki? Ngapunten Bapak kali Ibu menika sudah seperti saudara sendiri Abang. Masyaallah, Terus menawi kagungan kersa kagem dalem menika nggih sampun ngrawakaken kula kalih kanca-kanca seni sedaya. Masyaallah. Ngoten niku. Masyaallah. Pun sering nggih mriki Bu Lurah nggih. Lho ya. Terus niki wau kula dek dalu niku ditelepon kali Ibu. Pripun? Nganu nok, sampean iki sesuk teko. Macak napa, Bu? Alah, macak sinden acarane napa to, Bu? Acarane napa niku jenenge ngirim doa. Lho. Kula lak nggih isin to. Mosok ki yo tenanan aku kula nggih ngoten. Ora apa-apa nok kok iringane campur sari lho. Kula nggih mawon wonten nggih jiwane campur sari nggih ta. Nggih. Ora trimo campur sari yo campur aduk nek sampean iki. Tapi sampean yo ngerti lek nggih. Badene kalih kula ngerti. Nggih kalih Ibu terus disanjangi ngeten. Lah mengke kula kene napa, Bu? Nggih mengke ya nyanyi kaya biasane to. Lho, lah mengke klambine napa? Udah ngono terus Ibuke. Lho campur sari nggih kan damel kebaya ngoten. Lah mengke wonten Abah Anza kok kula ditimbali to, Bu. Mengke mboten dihujat netizen. Ora apa-apa, Nduk, hujatan adalah rezeki terus ngoten. Pokoke atine ditata sing apik, niate ditata sing apik. Salat to? Alhamdulillah salat nek eling. Saestu niku niki kula mboten nganu mengada-ngada lho nggih kula ngertos kiambak lho. Nah, terus modele piye nek salat? Niku pas takbiran niku nggih takbir keliling. Iya. Lah kok ki apa to sing mbok ubeng niki? Kula nggih ngoten putihan cah ngoten. Lah kok mbok pas salat lho kok tekluk. Bature mulih kok tasik teng mriku. Oh alah kok kebacut cacah. Kebacut. Lah nggih kula nek jan kaya ngene mbuh yo ngerti agama sak dik-dik. Ngandel aku nggih ngandel. Lah nggih wong kaya ngono kok ya dienggo minum-minuman. Mbok yo aja sesuk lak yo ora apa-apa. Jajal saiki nek bar sami Allahu liman hamidah sesuk nondi maksude? Dalem Nek pas sami Allahu liman hamidah maca apa kuwi?
Maca apa ya aku yo lali. Nak. Lah kuwi lho bener cacing iki lho. Wes saiki nek ngene ae nek pas ngene iki lho, pas ngene iki. Maca piye iki? Aku kok kabeh-kabeh kok lali ngono nek samar ngene iki. Nek ning omah ki yo eling jan iki. Subhana rabbika. Apa to ki? Aku ki Bu ngeten iki lho Bu kula niku sing mboten nganu perkewuh niku kula niki. Arek gak mara ki kok dulur dhewe, arek mara ki kok butuh duit aku ki. Iki sing ana kene mentek-mentek kuwi isine apa kuwi? Watu. Lah sing ana kene iki sing diganjelno sing kene iki apa iki? Niki cor-coran beton Abah. Jenengane kok ya tanglet rono-rono. Lah aku ki penasaran. Ngeten iki kula nek napa niku jeneng kepanggih jenengan niku sedaya pun buyar pun lali. Saestu lho. Ya Allah ya Karim. Mbak Mano saiki nembang pepeleng. Tembang sing isine pepeleng nggih. Ayo Mas. Mas, bawani riyen, bawane ya lanang wedok. Oh ngaten, ayo. Bawa sik. Ngeten iki. Nggih. Mengki sarunge pun lali lho nggih. Sing disarungi apane? Lho nek salat nggih sarungan to kok ya. Ayo. Sak pinten Mas? Lah sak pinten? Ayo Mas. Rukun Islam. Sik, sadurunge diterusno sebutno rukun Islam pira? Orang nganggo lagu, ayo. Liyane meneng. Ayo, tak kei dhuwit, meneng liyane meneng. Leh, meneng kok. Aku kowe wangi tak bagi. Ayo rukun Islam pira? Ada 5. 1 Syahadat. 2 3 4 Poso ki nek sing poso nek sing ora. Puasa. 5 naik haji. Alhamdulillah 10.000. Oh alah. Kere. Rukun Islam ki 5 kok 10.000. Lho berarti sing iki ora arep. Oh lampun sangoten Bang. Mboten sekeca kula niki. Nah, 200. Matur sembah nuwun, Mbak. Saking Ayo lanjut. Lanjut. Kok kaya anakan lele ya. Anggere nek mau nyekel dhuwit kok iso. Ayo. Nganu ngapunten. Niki saking ngopeni ibu sampai tumut lho. Masyaallah. Ibu jenengan. Nggih, pengen semerep abahan saya bedinten nek kula tinggal tanggapan niku nek bubuk mirsani jenengan. Saestu. Ten dalem kalih sapa wae ibuke? Ki Mbak, kalih anak putu. Bapak? Bapak. Bersanjang bapak to, Bapak. Walah, tak kayak kene sing kene. Loh, menika fungsi, Mbak. Mboten hiasan menika fungsi. Nek angsal saweran lebokne mriki nah. Ngoten lho, Pak. Walah abah itu hiburan. Ya Allah, aku sing dhisik wis gak kuat Pak Kapolsek. Ayo lanjut. Niki diterusne lanjut napa, Pak? Nyanyine napa? Lanjut no alam kubur. Kok iso? Kula siap mawon, Pak. Kula pun siap kok. Ayo. Saestu. Nggih, nyanyine niku. Ayo. Rukun Islam. Kok boten jenengan mawon. Kang 5 puniku. Nake leluhure sing pondo kapundhut titenono. Sok wayahe mati ya ora pati ana sing gelem ndongake. Lho niki penting. Jenengan ngertos uwit to nggih? Astagfirullahaladzim. Salon kaya ngene bantere kok ora krungu ya. Jenengan ngertos uwit napa mboten? Nah, uwit niku wonten oyote napa mboten? Oyote ten pundi? Kok nang ngisor. Kependem lemah. Nggih mboten? Tapi nak wonten oyote to. Lah, kemudian sekarang mari kita pikir.
pohon itu bisa tumbuh, kemudian dia bermodot. Modot itu bahasa Indonesianya apa? Ya tukul ya tumbuh kuwi. Modot itu modot. Ya wis bermodot. Terus dadi dhuwur, dadi gedhe, godhonge agrom, metu kembange, metu wohe. Niku merga oleh setoran teko oyot sing wis kependhem lemah kuwi. Lho kok umpama ora entuk setoran teko oyot sing kependhem lemah kuwi, kira-kira nasibe wit niku pripun? Mati, garing. Wit niku kok iso tukul, iso modot, iso dhuwur, iso gedhe, godhonge agrom, kembange apik, metu wohe, niku merga sambung karo oyot sing wis kependhem lemah kuwi. Iki hubungane kula sampeyan sing sekno alam donya iki karo para sesepuh, para leluhur sing jasate wis do kependhem lemah. Ibarat oyot niku. Mula wong urip no alam donya kok gelem sambung karo leluhure sing jasate wis do kependhem lemah kae. Wong Sukawiyana urip no alam donya iki kok gelem nyambung karo sesepuh leluhur sing pun do kapundhut sing jasate kependhem lemah kae, mesti nasibe seger, ngrembaka manfaat barokah. Kaya uwit nyambung karo oyot. Lah ana wong urip nang donya kok ora sambung karo mbah-mbahe sing wis kependhem lemah jasate. Ana wong urip no alam donya kok ora sambung karo sesepuh lan leluhure sing jasate wis do kependhem lemah kae. Kuwi gambarane kaya uwit ora sambung karo oyot, nasibe garing. Mula aja nyalahke sapa-sapa, kadang-kadang nasibmu kok garing. Ora sambung karo oyot. Penting ngeten iki. Nah terus saiki sampean sekno lumahe bumi. Sekedap melih sampeane bakal no jerone bumi. Nggih napa mboten? Kok kaya wedi no modele sampean. Sampean ki sedelok angkas arep dipendem diuruki bumi, nggih napa mboten? Nah, saiki sampean sekno lumahe bumi iki sampean kok zikir, ndonga, sholawat, salat, sedekah, ngibadah, guyub rukun karo sapa wae. Ki bumine seneng mergo mbok nggo nglakoni kebagusan. Engko wayah sampean arep dilebokke nang jero bumi kae, bumine bakal nampa sampeyan kelawan seneng. Seneng ngono bumine. Jasate sampeyan diterima dengan baik. Tapi sampeyan saiki sekno lumahe bumi, sekno dhuwure bumi kok nakal. Salat ora, Ramadan kae ya ora poso. Enek ki wonge teko ndongso ngisore wit ngono lho wonge. Ndek duit ya medhit, pelit. Ana pengajian ya ora ndukung. Karo keluargane srekeng, serakah, karo tangga-tanggane ya ora gelem rukun, brengsek. Wonten napa mboten wong ra gelem dijak rukun? Enak iki wonge ya teko aku ngerti. Angel dijak rukun. Wonge rada lemu pokoke. Bumi iki ra seneng iki. Engko wayahe sampean arep dilebokke nang jero bumi kae kaya-kaya bumi moh nampa jasate sampean. Mulane sampean nak tau krungu to ana wong mati kuwi bareng arep dilebokke kuburan, padahal mayite wis diukur wisan dawane sepira, ambane sepira, digaweke lowangan kuwi wis diluwehi wisan.
Bareng arep dilebokke iki ora sedeng, kedhuk meneh, ditambahi dawa, ditambahi amba. Dilebokne ora sedeng meneh, akhire wong-wong do gregeten wis tekuk ae. Seakan-akan bumi nggak mau menerima jasadnya. Lah saiki pitakone ngene. Lah leluhur-leluhur sesepuh-sesepuh sing disambung sing dikirimi donga iki apa ya ngerti? Ya ngerti. Dadi wong no alam kubur ki ngerti sak polahe sing sekno donya iki. Kaya ngene iki mbah-mbahe sampean ngerti, sampean budal ngaji ngene iki. Seneng bae sampean. Alhamdulillah putuku mangkat ngaji kae senajan ngantuk ndoweh-ndoweh kae. Lah wong kono ngerti kene tapi kene kan ora ngerti. Lah kuwi dalile apa? Rasa bingung-bingung le golek dalil sampean. Dalile TV. Sampeyan tau nonton TV apa ora? Sampeyan lak ngerti wong sing nang jero TV to? Lah wong sing nang jero TV ngerti sampean apa ora? Lah yo ngono kok bingung golek dalil. Tapi kuwi rak yo padha uripe to kae. Halo? Lakone wong sing ngisekno donya iki disuguhno keluargane sing wis no alam kubur. Mulane Kanjeng Nabi pesen ittaqullaha fala tu'dzu mautakum. Takwa sira marang Gusti Allah, dadi wong sing apik ya aja nganti nglarani keluargamu sing wis mati. Lho maksude nglarani keluarga sing wis mati ku piye? Ya nang donya ki nakal. Mergo wong nang donya kok nakal kuwi padha karo ngirimi siksa keluargane sing wis mati no alam kubur kono. Nang donya kok ibadah kuwi padha karo ngirimi hadiah ganjaran nanggone keluargane sing wis ten alam kubur. Ngeten Bapak Ibu. Keadaane wong ten alam kubur niku nggih mirip karo wong nang donya. Lek ten donya iki ana wong Sukawiyono sing uripe ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, nang sugih-sugih, seneng. Penduduk alam kubur nggih ngoten, wonten sing ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, sugih ten mriku. Soalnya sering oleh kiriman BLT. Kaya ngene iki sampean donga ngirimi bansos mriku sampean. Subsidi ganjaran. Lek nang donya iki ana wong Sukawiyono sing uripe ki nelongso, seloro-loronen, gering-geringen melarat pisan. Iki wong ora teko tapi. Lho penduduk alam kubur yang ngono. Ana nang kono ki modele nelongso, sedih, susah, loro-loronen, gering-geringen nang melarat. Mergo anak putune nakal. Wong nang donya kok nakal tumindak dosa kuwi padha karo ngirimi siksa leluhure sing wis no alam kubur kono. Sing nakal langsung dilukno wonge. Ya alhamdulillah nek sadar. Bu. Lah ngene iki ngirimi donga, Pak Lurah Prapto ngajak kula jenengan kirim donga ngene iki apa ya teko nang kono, apa ya tekan kono. Ya jelas. Lek umpama kirim donga kuwi ora tekan, ora ana perintah salat jenazah. Wong mati disolati niku tujuane dihormat karo didongakno. Diapakno, Bu? Halo? Nyolati wong mati niku ndongakno. Cobi bapak-bapak niku jenengan leh nderek salat jenazah niku lak takbir pertama maca Fatihah, takbir kedua maca sholawat, yang paling apik sholawat Ibrahimiyah. Takbir ketiga, takbir keempat kuwi ndongakno. Allahumma ghfir lahu warhamhu sak teruse. Ya Allah, mugi-mugi piyambake niki jenazah niki panjenengan paring pangapura, panjenengan welasi. Ayo kuwi sing didongakno saya urip apa wis mati? Lah iya. Umpama ndongake wong mati kuwi ora tekan, ora ana perintah salat mayit. Ya gelundung nih ngono ae. Tekan. Lah nek ana sing ngomong
Ngopo wis mati kok dikirimi donga, wis amale dhewe-dhewe percuma, wis ora usah dirungokke. Kula jenengan sing bodho-bodho iki manut kiai-kiai sing alim-alim nika nggih. Wis ngono wae, kaya mayit diadani. Cara mriki nggih ngoten nggih. Nggih Pak Lurah nggih. Ngono kuwi sing ora seneng ngene. Napa wong mati kok diadani? Ora ape salat kok diadani. Lha rumangsane adzan ni mok kanggo ape salat tok ngono apa piye? Ketara ngajine ra patek tenanan kuwi. Adzan ni ora mek kanggo ape salat tok. Bayi lahir ya kon ngadzani. Mosok kuwi bayine ape salat? Lha wong ape budal haji, ape budal umroh, ape lunga adoh, kae sunah diadzani. Eneng angin banter kae dikongkon adzan nyatane diadzani ya lerep kok angine. Nggih napa mboten? Ana kebakaran, api berkobar-kobar, kuwi ya kan ngadzani ben cepet apa kuwi jenenge apine cepet padam. Tapi ana sing guyangi banyu bereng. Engko ngadzan kabeh. Ya kukut kok. Ya tetep diguyangi banyu. Nggih, ana wong kejinan, kerasukan jin niku lho. Niku nggih sunah diadzani supaya jine panasen metu. Wong ngamuk ben atine gek lerep adem iki kon ngadzani. Mula bapak-bapak bojomu kok ngamuk-ngamuk njaluk dhuwit, blonjone entek kae wedak-wedak-wedak-wedak-wedak. Wene dicandak sirahe cek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus napa hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Serampung culke beres. Paling wong wedok emek kluyur. Wis rada adoh ki noleh karo ngomong wong edan. Rampung kuwi terus ditalkin. Cara mriki nggih ngangge ditalkin to Pak Lurah nggih. Terus kene niku Mbah Lurah ki ana sing ngomong, "Lha wong mati ra krungu apa-apa kok ditalkin." Kuwi ketara ngajine ra tenanan. Jare sapa wong mati ra krungu apa-apa? Orang di alam barzah pendengarannya lebih tajam daripada yang di dunia. Pandangan penglihatannya lebih tajam daripada yang masih di dunia. Kene umpama wong mati ki ora krungu apa-apa, kowe nek liwat kuburan ra dikon nuluk salam, kowe nek ziarah kubur ki ra dikon nuluk salam. Nek ziarah kubur lak dikon nuluk salam to? Hoi. Niki perintahe Kanjeng Nabi kok. Kowe iki nek liwat kuburan kae uluk salam terus dongakno kuwi penduduk alam kubur kuwi. Kanjeng Nabi sing merintah. Lah nek ra krungu ngopo kok diuluki salam? Lho ngene iki ana sahabat mbiyen sing tau takon pas Kanjeng Nabi dawuh kowe nek liwat kuburan uluk salam. Wong mati kok disalami apa ya krungu? Hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apakah mereka mendengar? Apakah mereka menjawab? Dawuh Kanjeng Nabi, "Na'am." Ya, hum yasmaun. Mereka semua mendengar. Wa hum yujibun. Mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun. Tapi awakmu ora krungu. Mergo nek awakmu krungu, ya ora mlayu piye ya sompoken kepuyuh-puyuh. Jajal ana ibu-ibu Sukawiyono kene pas liwat kuburan. Terus maro salam, assalamualaikum ya ahlal kubur. Terus ono jawaban ngene, waalaikumsalam, mampir mbak. Piye jal kae? Wong lewat kuburan ki kok gelem uluk salam, gelem ndongakno. Iki penduduk alam kubur ki seneng genti ndongakno. Marhaban wa ahlan bikum, salamun alaikum tibtum. Do ngomong ngono. Selamat datang Mbak Ti. Matur suwun Mbak Ti, sampean ndongakno aku, sampean ya tak dongakno muga-muga selamat Mbak Ti. Ngono. Nek sing liwat Mbak Ti kuwi. Nek lewat kuburan ora gelem uluk salam, ora gelem ndongakno, kuwi penduduk alam kubur do mangkel do nesu kae. Dawuh Kanjeng Nabi terus do ngomong ngene, waihakum fantadhiru sa'atakum. He wong Sukawiyono, cilaka kowe. Lah sing liwat wong Sukawiyono kok liwat kene ra gelem salam, ra gelem ndongakne,
titenono kowe nek nyusul rene fantadhiru sa'atakum kuwi maknane titenono kowe nek wis nyusul mrene awas. Mulane kula mulai ngertos hadis niku Bu, kula angger liwat kuburan yo uluk salam aku. Lah aku wedi dipisui karo penduduk alam kubur. Pokoknya aku nggak liwat. Assalamualaikum daraqaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal mu'min dan seterusnya kae. Lah nek aku numpak mobil ya tak ringkes assalamualaikum ngono ae. Lah piye mobile banter ber ngene. Engko nek tak lengkapi aku wis tekan wados salamku urung bar aku wedi nek jenazahe ngetutno aku apa jawabi. Ya wis assalamualaikum wis ngono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, jadi innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya. Beritane wong sing sek urip nang donya iku diaturna rono tekan sesepuhe leluhure sing pun ten kene alam kubur. Idza kana khairan surrabi. Nek sing sik ten donya niki apik-apik. Kaya wong Sukawiyana kene iki lho, gek sregep-sregep ngaji, sregep-sregep salat jamaah, nggih. Pret. Serapatek ngandel aku. Wong sregep salat jamaah ki wajahe mencorong. Lha sing tak depi wajahe mencureng kok. Nek anak putune sing sek nang donya iki kok apik-apik, gek sregep ibadahe, gelem ndongake, kirim donga, guyub rukun, niki sing nang alam kubur kono surrabi. Seneng, ayem, bahagia. Tapi wa idza kana syarron abasa wa hazun. Tapi nek anak putune sing sik nang donya iki kok elek, nakal-nakal. Lha iki penduduk alam kubur kono abasa wa hazun. Abasa iku merengut, nyaprut, besengut, jenggureng, susah. Bu, iki pentingnya kula sampeyan gadah anak sing solih solihah. Nah kaya ngeten iki mbah-mbahe Pak Lurah ya seneng ten mriko. Alhamdulillah putuku dadi lurah kok apike kaya ngono. Endi Pak Lurah? Alhamdulillah. Ngapunten nggih Pak Kapolsek. Jenengan-jenengan kula metingkring ten nginggil ngapunten nggih. Pangapunten sanget mboten ngirangi raos hormat kula. Soalnya mangke nek kula nderek ngandhap ten mriki sing wingking mriko mesake nyengongok ngeten. Nggih nyuwun pangapunten nggih kula metingkring ten dhuwur kursi mriki. Lah disiapi yo. Lah nek ra disiapi aku yo ngene to. Sak kuat deh, tapi sak kuat deh. Kok malah keplok. Kuatku 20 menit ya 20 menit wae ngajine ngono lho. Nyuwun pangapunten nggih kula kalih lenggah mboten napa-napa nggih. Saestu nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Ibu nggih. Lha Bu, ya engko sik to ngadeke kok. Nyuwun pangapunten kula kalih lenggah ngeten. Pentinge kula jenengan gadah anak sing solih solihah. Wah anakku nek solih solihah mikir kok. Wong tuane ten alam kubur lho. Umpama wong tuane nang alam kubur kuwi kok nampa siksa. Nampa azab kubur, nampa siksa. Anake sing sik nang donya iku iso mbebasne wong tuane teko alam teko siksa kubur. Lho nggih. Umpama wong tuane nang alam kubur iki kok dipenjara, anake sing sik nang donya iki iso mbebasne teko penjara. Dadi nasibe penduduk alam kubur iku sik iso didandani. Sapa sing iso dandani? Anak putune sing sik nang donya. Wong alam kubur niku alam kawelasane Gusti Allah. Mulane sampean ora langsung didelekno akhirat kono, tapi ditransitno no alam kubur. Sakderenge ten alam akhirat kono kuwi merga Gusti Allah welas karo sampean sing do akeh dosane kuwi
wong yang guyu ditransitno sik no alam kubur iki nasibe sik saged didandani. Dadi wong disiksa no alam kubur niku iso dibebasno. Sapa sing iso bebasno? Anak putune sing sik ning donya. Paham nggih jenengan nggih? Mula iki pentingnya kirim donga, pentingnya sampeyan sedekahan ganjarane dihadiah rono. Dikirim rono. Wis ngene-ngene kaya ora mudeng iki diomongi Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene. Ya Allah. Anak kuwi nek solih-solihah. Wong tuane pun kapundhut niku. Jajal to. Dislameti. Ganjarane langsung tekan kono, disedekoi. Anak iku jariyah ten masjid, jariyah ten pondok. Niki kangge bapak kula almarhum. Niki kangge ibu kula almarhumah. Niki kangge mbah kula. Malah wong tuane sing wis kapundhut iki dibadalno haji. Jajal. Padahal wong tuane nalika urip urung tau lunga haji, urung tau nglakoni ibadah haji. Ning statuse wis padha karo nglakoni ibadah haji, wong dibadalno karo anake. Pentinge duwe anak solih-solihah. Lah nek anakmu ora solih-solihah, mbok anakmu sugih mblegedhu kae. Kaget yo bene orang gatekne aku kok. Mbok anakmu duwite syarat-syarat sugih mblegedhu kae. Ya ora mikir mbadalno haji wong tuane, ora mikir jariyah dikirimno wong tuane, ora mikir wong anakmu ora ngerti. Ngono lho Bu. Ngene anake solih-solihah ya anak budal umroh, wong tuane diumrohne. Engko lek ana pembangunan masjid kae nyumbange akeh dhewe. Iki minangka jariyahe almarhum bapakku, iki jariyahe almarhum ibuku. Seneng sampean. Tiap bakdo salat didongakno, ora tau lali, ya ditahlili, dizikiri, diziarahi kuburane, kerumat kuburane. Lah nek anakmu nakal, ngrasakno ngirimi ganjaran, dongakno ora tau, pancen ra iso. Sapa kuburan ya ora tau, kadang nganti kuburane bapake ilang. Ana lho wong kelangan kuburane bapake. Ora tau disobor atau dirumat sampai ilang kuburane bapake. Lho cara ya kathah niku nggih Pak Lurah nggih. Lho niku cara gelem mara kae nek ape bodo kae tok kae. Mara kuburan ki nek ape bodo tok lho setahun pisan. Kuwi ya ora tahlil ya ora ndonga wong ra iso. Budal ning kuburan iki nggawa arit. Arit ambek kembang ambek banyu kendi kuwi. Kuburane bapake dibabati kae. Srak srak srak. Aku ra iso ngaji ya, Pak. Tak resiki kuburan neme Pak, srak srak srak. Minta kayak kembang Pak, wangi-wangi Pak, piur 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 piur. Bareng ngarep mulih terus kuburane bapake digerojok banyu gini, krocok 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 krocok. Jare bapake tekan jero, kelilipen lho blok goblok. Ora gelem ngaji, ora ndongakne malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Deh. Lah wong anak ning donya salat tahajud wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjaran tahajud. Anak non donya kok khataman Quran, wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Lho penake to di anak solih-solihah. Nggih Bu nggih? Dadi wong iki di anak solih-solihah senajan wis mati padha karo isih urip nglakoni ibadah. Jajal to penake ngono. Lah wong anake poso Senin Kemis, wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjarane poso Senin Kemis. Padahal wong tuane no kono wis nyantai. Anake no donya kok wiridan, muter tasbih wer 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 wer. Sulastri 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 wer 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 wer. Sumiyati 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 sumiyati. Wer sunarti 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 sunarti. Wer sundari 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 sundari. Wer sumina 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 sumina. Wer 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 wer. Sulika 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 sulika. Wer supia supia supia. Wer wer sugiyarti sugiyarti sugiyarti. Wer suprapto suprapto suprapto. Lah iki wong tuane sing no alam barzah kono entuk kiriman ganjarane wiridan, ngono lho. Gak seneng piye. Dia anak solih-solihah. Jajal nek anake nakal. Liyane do khataman Quran dhek bengak-bengok. Apa melok khataman piye wong ra iso? Hoi,
Sampeyan lagi nang donya tok lho Bu, anake sampeyan nang sekolahe pinter, ngajine sregep, karo wong ya tata kramane apik. Maca Qur'ane ya fasih, selawatan ngelik-ngelik, azan ya cemengkling, kon ngimami ya iso, kon khutbah ya cetha. Seneng mboten sampeyan? Iya ra karuan senenge. Jajal nek anakmu wis sekolahe oon, ngaji ya ora iso, karo wong ra duwe tata krama, gaweane bengak turu teratan kae. Kowe rambute disemir abang ijo kuning kaya nyunggi laran. Kuping ditindik bolongi amba terus sloboki cagak listrik ngono. Awake bek tato. Kewan apa sing ora ana awake, gambar kabeh kaya kebon binatang mlaku lho. Lha wong gegeri gambare iki sapi, kebo, jaran, wedhus, lengen tengen kene iki kadal, lengen kiwa bajul. Dodo gambari macan mangap, wetenge gambari ula gawedi madhep mengisor, ndase ya ana ngisor kuwi gandul mbek gobek mulai mendem Allahumma sholli ala Muhammad. Bu lah saiki wis nyapok wis ta iki ra melu urun rasah cerewet bareng ngrungokne kok. Lah saiki nyapa wong kok kirim donga barang. Lah iki ana dawuhe Kanjeng Nabi, ayo ditirokne sing purun nirokne muga-muga barokah. Muga-muga barokah. Muga-muga barokah. Gampang golek penggawean. Gampang golek seduluran. Gampang golek ganjaran. Gampang golek utangan. Mulane ape amin yo diteliti sik. Ayo tirokne sing ra nirokne awas titeni engko kapan turu, engko langsung kapan turu, merem mripatmu. Sesuk kapan ngising sikilmu ketekuk. Ora ditekuk ya angel metune kok. Ngising ambek sembujung pendeng-pendeng metune. Ayo tirono sing banter. Engko terus diterangno alon-alon, kula sekedap mawon mboten dangu-dangu. Pengen suwe yang ngundang dhewe. Annasu niyamun wa idza matu intabahu. Menungso urip ing donya iku padha turu. Besok nek wis mati lagek tangi, lagek melek. Makasih. I love you semuanya, I love you. Aku nek jamaah semangat niki seneng. Love you semuanya. Sing tuwek ra usah. Wong aku ngejak sing nom kok tuwek-tuwek melok ngene. Kadung asam urate kumat engko meluntir ra iso balik engko. Menungso urip nang donya iki jare Kanjeng Nabi padha turu. Kok lek wis mati lagek tangi, lagek melek. Lho, iki nek pahamane wong Sukawiyana ya kuwalik. Ya nang donya iki melek tangi, nek wis mati kae. Lah lek pikiranmu lak ngono to? Soale wong Sukawiyana iki terkenal ayu-ayu tapi pinter. Maksudnya lho wong kene iki terkenal pinter-pinter ket biyen. Maksudnya pinter mbantah. Nih. Nek pahamane kula sampeyan sepintas, ya wong urip nang donya ki melek. Engko nek wis mati kae lagi turu. Lah Kanjeng Nabi lek dawuh kok diwalik. Urip nang donya ki turu. Kok lek wis mati kae lagi melek. Artinya apa? Kehidupan sejati itu kehidupan sesudah kematian. Wih urip tenanan. Masa iki sampean kene iki mek urip-uripan. Nggih. Hidup di dunia ini adalah kehidupan majazi, kehidupan seolah-olah. Jadi urung mesti dikira ngene ternyata dikira ngono ternyata. Urip nang donya ngono kuwi.
rumangsane ngene tibake, rumangsane ngono tibake. Hidup majazi, kehidupan dunia itu kehidupan seolah-olah. Jadi apa yang tampak belum tentu sesuai dengan kenyataan dan fakta. Sing ketok urung karuan kenyataane ngono kuwi. Urip nang donya ngono lho Bu maksudnya. Urip sing asli tenanan. Kehidupan sesudah mati. Nang donya iki mung koyok-koyok. Akeh ngono kuwi. Koyoke ngene tibake ngono. Kata mulane sampean aja gumunan. Jare wong sepuh-sepuh kae aja gumunan. Nek ana wong numpak mobil api kuwi koyoke wong sugih. Padahal urung mesti wong kae rentalan. Nggih. Lah neng wong wedok kelambine apik kerlip-kerlip, sandale dhuwur karo nggawa tas apik mlakune jendit. Kuwi koyoke wong sugih, padahal kreditane sak pirang-pirang. Enek wonge teko iki kelambine ireng wonge. Le. Bu, hidup di dunia ini seolah-olah nun sewu ngapunten sanget. Nek ana wong wedok sregep pengajian ya melok yasinan, melok tahlilan, melok muslimatan, wis kaya-kaya anti rasan-rasan. Padahal wonge pengajian yo melok yasinan yo yo tahlilan yo yo muslimatan yo yo, tapi nek kon rasan-rasan ini juara wonten apa mboten? Ono aku ngerti wonge saiki kipas-kipas. Diselehne kipase. Kehidupan donya iki ngoten niku. Mulane wong biyen lek nuturi aja gumunan, wong urung mesti. Lek ana bocah wedok pakaiane berukut rapet jilbabe amba, kuwi kaya-kaya anti pacaran. Tibake kemiri dietek-etek urung ditari wis nget. Kentire ra karuan. Halo? Diterusne mboten iki? Nek ana wong wedok ki ya sregep yasinan, tahlilan, pengajian ngene iki kaya-kaya anti nyelatu bojo. Padahal bojone mblenger dicelatu bendina. Enten aku ngerti. RT 3 omahe madhep ngalor. Sing lanang kerasa. Cocok kowe. Bu, terusne mboten? Lah sing manggon ning panggung iki kaya-kaya wong duweke akeh. Kaya-kaya wong mulya, wong terhormat, liyane ndoprok, kok kae digawe kursi. Kok kene dilungguhne panggung. Kaya-kaya wong terhormat, padahal dalam pandangan Allah, mohon maaf, belum tentu yang duduk di kursi, yang di atas panggung ini lebih baik daripada yang ndoprok di bawah itu. Bisa jadi dalam pandangan Allah yang doprok di bawah itu lebih jelek. Kehidupan donya ki mung ngono kuwi. Halo? Kene enek wong pinter ceramah, pinter dalil, kaya-kaya wonge apik-apik iso nglakoni dalile, iso nglakoni isi ceramahe. Padahal kadang yo mek ngomong tok, ora iso nglakoni, suwal bedah kecantol katil ora gelem ndontomi, kakean kojah kakean dalil ora gelem nglakoni. Wonten napa mboten? Wonge teko. Manggone nang ngisor ta panggung? Sing endi wonge tak golekane? Endi wonge ndeke? Sik. Klambine warna apa? Iki berarti telu iki lho, iki ambek iki.
Ya Allah. Ngono wong nek dalil ayo salat tahajud sing rutin salat dalu nek pengen diangkat derajate ngumetu ayate qul Allahu ta'ala fi kitabihil karim ngono. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Ngomong tok tapi ora nglakoni tahajud. Wonten napa mboten? Wonge teko wedok to lanang? Manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Kopiahe putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Ngadeg, endi ana ngadeg? Wis ngadeg aku tok kok. Berarti maksudnya aku. Matur suwun. Nya Pak Lurah ceramah dhewe ae. Tak ngalih aku. Nggih. Uang kok gue pengumuman besok hari Minggu seluruh warga desa Sukowiyono kerja bakti. Lha kuwi sing nggih pengumuman seobrak-obrak kerja bakti, ndekne dhewe ra melok kerja bakti. Wonten apa mboten? Nah, ngerti aku wonge. Urung mesti wong sing nek enek acara-acara ki pinter narik urunan, yang dekne melok urun, kadang mek pinter narik urunan tok dekne dhewe ra melok urun. Wonten apa mboten? Wonge teko. Nek kuwi sing jawab kuwi wonge. Hoi. Hoi. Kehidupan donya iki ngono kuwi. Mulane Kanjeng Nabi lek wanti-wanti kula sampean jangan mudah tertipu dengan tampilan seseorang. La ta'jabu bi'amalil 'abdi hatta tamduru kaifa yukhtamu bih. Kamu jangan mudah tertipu dengan gaya seseorang. Tunggu bagaimana dia diakhiri kehidupannya. Lek ana wong ketoke kok apik, aja kapusan sampean. Jangan mudah terpikat, jangan mudah tertipu. Selidiki dulu. Bener-bener apik apa ora? Bener-bener manfaat apa ora? Bahkan Kanjeng Nabi lek pesen niku ngene, kowe lek arep ngecap apik hatta tamduru kaifa yukhtamu bih. Tunggu bagaimana kematiannya dia. Ukurane wong apik iku enteni nek wis mati. Halo? Mulane lek Kanjeng Nabi ku sing diperingati kelahirane, soalnya apa? Lahir sampai wafat dijamin mesti apike. Lah nek wong Sukowiyono arep diperingeti, enteni matine sik sida apik tenan to ora? Lek nganti mati kok sida apik, baru pantes diperingeti namine haul. Yang ketoke uripe apik ternyata matine mati elek. Ya ora ana sing gelem mrengeti. Nggih napa nggih? Tak ngertiku sing dihauli diprengeti ku ya wong apik-apik. Kula ceramah wis suwe, 20 tahun lebih. Setiap nampa undangan ngaji ceramah acara haul ya mesti sing dihauli wong apik-apik, ulama, kiai, bunyai, wong apik-apik ngono. Aku urung tahu nampa undangan ceramah pengajian umum dalam rangka peringatan haul begenggek, urung tahu. Ora enek ngono kuwi dikholi ya ora enek. Apik-apik. Lho wonge sing dadi ukuran ki kematiane ora kok uripe. Ngono lho. Aja gampang gumun. Halo? Ana wong salate kadang kaya khusuk-khusuk kae. Usul. Usol li fardel kae. Kelek takbiratul ihram ngangkat tangan. Nyengkah-nyengkah kaya kiper ki, sendakep kaya wong Allahu Akbar. Melungker-mulungker kaya khusuk-khusuk. Mudhun teko langgar, mudhun teko masjid nyolong sandal. Ana wong nek zikir kaya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Allah, tapi duwe utang ora nyaur. Wonten apa mboten? Enak wonge nek lungguh sembujung saiki wonge. Ditekuk sikile langsung. Lah terus piye maksude? Sakniki mboten angsal dang-udang. Kayak banyak hal yang kita nggak tahu. Kehidupan dunia soalnya kehidupan majazi. Padha karo ngene lho Bu. Gedang sing rupane kuning kae urung karuan jerone mateng. Kadang-kadang njaba rupane kuning tapi jerone mentah. Bu? Embo. Wong sing nganggo sorban iki urung karuan ulama. Ya umumnya pancen ulama ini nganggo sorban, tapi ora kabeh. Engko angger sirahe diubel-ubel gombal, mbok anggap ulama. Berarti bojomu arep nyang sawah kae dadi ulama kae bojomu. Lah iki ngguriku ki lak ulama kabeh. Nah iya lho nglamak jarene. Ngono lho. Oh ya umumnya emas rupane kuning, tapi kan ora kabeh sing kuning kuwi emas. Lah angger kuning dianggap emas, berarti sampean saben esuk petentengan nang WC kae ngetokne emas kae. Uyah ki asin, tapi ora kabeh sing asin ku uyah. Contone umbelmu iki. Ngono lho. Wes mulane kae ana dawuh meneh, tirokne. Awas kapan ra nirokne. Tinggal mulih kok. Banter nggih. Idza sami'tum siyahatikah lailan fas'alullaha min fadlih fa innaha ra'at malakan yanzil. Nah pun matur suwun kuwi artine ngene, sampean ki nek krungu ana pitik kluruk bengi-bengi kowe nang cepet-cepet ndonga nyuwun kanugrahane Gusti Allah. Pitik kluruk bengi-bengi kuwi mergo dheweke ngerti ana malaikat rahmat mudhun bagi-bagi rahmat kanugrahane Gusti Allah. Bengi kok krungu ana pitik kluruk kae cukuruku. Ya Allah, lunas utangku ya Allah. Lunas ya Allah. Cukuruku duwe akeh ya Allah, duwe akeh. Cukuruku kaji ya Allah, kaji ya Allah, kaji. Cukuruku mobil ya Allah, mobil ya Allah. Omah apik ya Allah, duwe akeh ya Allah, ngono. Iya, pokoknya ndonga njaluk sing apik-apik niku lho ya mesti to. Mantep Islame, kuat imane, bagus akhlake, istiqomah ibadahe, selamat donya akhirate, ngono. Mergo pitik kluruk bengi kuwi ndekne weruh dekne ningali ana malaikat mudhun nggo rahmate Gusti Allah. Ngono. Iki beda karo anggapane wong Sukawijana. Lek krungu ana pitik kluruk bengi-bengi jarene enek prawan. Iki prawane sapa meteng iki? Ana pitik kluruk kok perawan meteng. Kuwi piye ya kok iso dadi kepercayaan turun temurun ngono kuwi. Lah iya ngono mbok piye ngono kuwi. Wong nggih rungane to. Wong ngono kuwi. Ngarep omah eneng manuk perenjak manggung jere ya lho dayoh. Omah dileboni kupu jare ya ape ana. Lah iya ngono kuwi. Mungkin biyen ngono. Ya Allah. Ngipi untune protol jare ape ana keluargane sing meninggal. Lah nek ngipi untune rontok kabeh piye? Wah nang prawan ngipi dicokot ula jare ape ketemu jodoh. Lah nek rondo ngipi dikelamuti garangan. Lah kita nggak tahu, tapi pitik tahu. Cuman ngerti ana malaikat mudhun. Pitik ngerti. Kape bantah piye wong sing dawuh Kanjeng Nabi? Ayo coba.
Sampean kok ngrasakno roh malaikat medun. Tikus gede ceblok kadang ra roh kae. Maneh. Wa idza sami'tum niya wa idza sami'tum nubahal kilabi lailan fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Nah, lek sampean krungu ana asu juguk bengi-bengi, kowe nang cepet-cepet njaluk perlindungan Gusti Allah teko godane setan. Fa innahu ra'a syaitonan yanzil. Mergo asu juguk bengi-bengi kuwi ndekne ngerti ana setan medun nggawa musibah, nggawa bencana. Lah nek anggepane wong Sukawiyana lek ana asu juguk bengi-bengi jare eneng. Loh, berarti gini, ayam itu bisa melihat malaikat yang sedang turun, bahkan anjing itu bisa melihat setan yang turun. Berarti maaf, mata ayam lebih tajam daripada matamu. Ya matamu juga. Loh, ini bahasa Indonesia kok. Demikian pula matanya kiri itu lebih tajam daripada matamu. Iya toh. Loh, nyatanya matanya ayam bisa melihat malaikat, lah matamu? Matamu juga. Loh, ngene iki lek ilmu sainitas modern itu menyelidiki, diteliti. Kenapa mata ayam kok bisa melihat malaikat? Kan malaikat itu terbuat dari cahaya. Nah, retina mata ayam itu mengandung sinar ultraviolet. Dan sinar ultraviolet ini adalah kekuatan cahaya yang paling dahsyat. Luar biasa kedahsyatannya. Ini apa? Kowe mesti ra konsen wae sing kaget wae. Lho, namanya dahsyat iki entuk ya ceramah sing larangi ngene iki. Sangat dahsyat. Mosok ngene, mengandung sinar ultraviolet yang sangat dahsyat. Bencong kuwi. Dahsyat yang ngono. Mosok dahsyat. Le, terbukti to. Lah matanya kiri. Aku ngomong kiri kudu ndangak, ndak ono sing tersinggung. Apa meneh aku ngomong kiri karo oleh mengguri. Matanya kiri, misal. Matanya kiri itu kok bisa melihat setan? Ternyata retina mata anjing itu mengandung inframerah. Itu lah, setan kan terbuat dari api. Lah, inframerah itu kekuatan api yang paling dahsyat. Ya, tiwas persiapan. Aku siap-siap. Duh, banyak hal yang kita nggak tahu, malah makhluk liane sing ngerti. Kehidupan manusia di dunia ini kehidupan apa jenenge kuwi majazi gitu loh. Makanya ada orang bilang gini, selembar daun mangga koyok sarungku iki cap mangga. Setong gosek atau bagi-bagine gosek. Selembar daun mangga bisa menutupi dunia. Lagi nek wong pikirane ora tekan, ya ora mungkin. Wong daun mangga selembar kok bisa menutupi dunia. Gak percaya? Ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke matamu. Ayo, donya ketok napa mboten? Lah iya, kowe njukuk godhonge pelem siji wi tutupno ning mripat ngene. Donya wis ora ketok. Ya Allah, sesederhana itu. Sesederhana itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kayak Kanjeng Nabi tahu dawuh ngene. Jenazah kuwi nek dipikul. Jenengan sampun nate dipikul napa dereng? Sampun pengen dipikul napa dereng? Nah,
Sing jawab dereng ketoke didhisikno. Nek ana wong mati jenazahe dipikul kae jenazahe bengok-bengok kae, jerit-jerit kae. Sohat. Bahasane hadis niku sohat. Sohat iku maknane jerit. Baik jenazahe wong apik maupun jenazahe wong elek. Kuwi nek dipikul kae jerit kae. Kullun yasma. Semua makhluk mendengar illan nas kecuali manusia. Menungso gak krungu. Kenapa? Li'annahum law sami'u lasaiku. Karena andaikan manusia mendengar jeritane, maka pasti akan pingsan semua. Bahasa Inggrisnya the kelenger. Geblak kabeh ndak kuat. Lah nek bengok piye? Idza kanatil janazatu sholihatan, lek jenazah iki apik, sahhat. Bengoke ngene, ayo tirokno ben dadi wong apik kabeh. Sing ngarani rokno cepet dadi jenazah. Tirokne nggih. Iki nek jenazahe wong apik, pas dipikulin jerite ngene. Sing banter leh nirokne. Asri'u bi bareng. Asri'u bi. Ayo cepet. Aku ndang budal no nang kuburan. Nah, sing ra nirokno budal dhisik. Engko nirokno kok. Lho nggih, nek jenazah wong apik iku ngono. Ayo cepet, cepet aku nang budal no ngenteni apa to yo? Ndang cepet. Kenapa? Karena dia selak kepingin ndang cepet-cepet manggon nggone sing anyar. Yang jauh lebih menyenangkan, lebih nikmat, lebih membahagiakan daripada di dunia. Manggon neng raudhatun min riyadil jinan. Ten gene taman-taman swarga. Kepingin selak kesusu mrono, wis pokoke nyawang wong Sukawiyane iki wis mblenek wisan. Wis moh nang donya wisan. Moh wis. Mergo napa? Wong dia menjelang kematiannya aja udah ditampakkan panggonane ning swarga. Kepingin cepet sehingga Bapak Ibu memperlambat proses pemakaman mayit itu ndak boleh. Nggak bagus, kok nggak boleh, nggak bagus. Disunahno cepet-cepetan ngupokoro jenazah niku lebih cepat lebih baik. Mangke riyen niki Pak Lurah langsung tanglet ngenteni mboten oleh nggih angsal sapa sing menging. Tapi sing paling sae niku disegerakan. Halo? Sik rungokne sik pireng keriyen. Dadi ngupokoro jenazah niku langkung cepet langkung sae. Mergo jenazah iku mbuh apik mbuh elek padha jeri-jerite. Ditunda-tunda kesuwen niku mboten sae. Kan kadang-kadang ono to ngenteni anake. Lah kalau memang ditunggu 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam atau memang darurat tengah malam atau lagi hujan deras campur angin campur petir kan misalnya ini pemakamannya 2 hari lagi karena nunggu anaknya pulang dari Singapura. Lah anaknya mulai ke Singapura tekan kene numpak becak. Yuk sing sae nggih misale putrane ten pundi tebeh ngoten nggih ditelepon. Nak iki jenazahe ibumu iki piye iki wis suwe iki arep dilangsungne piye nak sampean ikhlas ya. Anake urung teko. Kowe nek anake nggih mboten napa-napa tapi aku tetep mantuk berangkat. Ngono sing paling apik. Terusane kok ojo ngenteni aku. Saiki lek ngenteni anake apa to njajal aku takon. Apa nek anake teko engko terus ibuke sing wis mati ki lungguh maneh terus rangkul-rangkulan gapyuk-gapyukan ngono. Memberikan penghormatan terakhir. Penghormatan terakhir seperti apa yang dimaksud? Penghormatan yang paling diharapkan oleh almarhum almarhumah hanya doa. Leres napa mboten? Ya memang dari sisi kemanusiaan kalau masih memungkinkan untuk ditunggu kalau memang masih memungkinkan. Tapi nek wis kesuwen yang mboten usah.
Niku sing jenazahe piyambak niku insyaallah wis ikhlas. Ngono. Woi. Lho ngenteni anake kadang apa coba anake teko mek golong-golong ambek gero-gero. Ditangis iki tambah mboten sae. Niahane kebangetan ngoten niku malah haram hukume. Sampai garuk-garuk rambutnya diore golong-golong. Mbok paham mbok ora ngene iki diomongi kok pelorok. Ora usah wedi wong kabeh ya ape ngalami ngono. Ketoke Pak kapal kok ndiluk ketoke. Mikir ngono. Lho nggih ngono iki sedaya pun persiapan kok. Nggih napa mboten? Wa idza nek pengen suwe gampang, omahmu ndi? Engko aku tak nginep kono tak critani dhewe sampai subuh piye. Kok wa idza kanatil janazatu ghairu sholihatin, tapi nek jenazah iki elek, sahhat, jerite ngene, bareng aina tadhhabuna bi, oi aku iki ape mbok gawa ndi ngono. Lho wis sing elek-elek iki ngono. Lah wong menjelang kematian wong sing elek-elek kuwi wis diketoki neraka. Jerit-jerit ra karo-karuan. Lah kita kan nggak tahu, kita kan nggak mendengar. Nah makanya kehidupan dunia ini oleh Rasulullah disebut kehidupan majazi. Paham nggih sampean saiki mulai paham nggih? Mulai paham nggih? Nah, kehidupan yang sesungguhnya adalah kehidupan sesudah kematian dari dunia ini. Itu kehidupan roh. Kehidupan yang tidak mengenal ruang, jarak dan waktu. Mulane roh niku mboten mengenal jarak. Ngapunten Bapak Ibu, roh niku mboten mengenal jarak. Sampeyan gadah mbah kok misalnya pas tindak umroh kapundhut ten ngene Mekah mriku. Lho sampeyan dongake keng mriki disambung donga nyambung. Piye ya nerangno wong sing ra patek cerdas ki ya. Dan bahkan iki rungokno iki, kehidupan roh niku mpun mboten padha kali kehidupan. Nek kula sampean iki jasad roh sik dadi siji. Jasad roh sik dadi siji. Benjang kalau sudah dinyatakan meninggal dunia, itu kehidupan roh sudah tidak terikat oleh jasad. Lah ten mriku niku peraturane anyar. Sampeyan dereng pireng nggih peraturane ten mriku? Wong apik dikelompokno padha apike, wong elek kelompokno padha eleke. Wong apik ambek wong elek ra iso kumpul. Lek ten donya kan sik dicampur wong apik ambek wong elek. Campur nek nang donya, tapi benjing ten alam kubur pisah. Sing apik-apik diselekno tempat penampungan sementara, raudhatun min riyadil jinan, taman-taman swarga. Niki dereng dilebokno swarga tenanan. Swarga tenanan benjing ten akhirat. Tapi wis didelekno taman-taman swarga. Wis seneng wisan. Nah sing elek-elek didelekno tempat penampungan sementara, hufratun min hufarin niron, jurang-jurang neraka. Iki urung dilebokne neraka tenanan. Neraka tenanan benjing ten akhirat. Tapi wis dipepet-pepetno jurang. Dadi sampeyan nglebokne neraka penak karek nyuthiki ngene. Wong sing apik-apik kaya wong Sukawiyono iki engko manggon ning taman-taman swarga. Saged kumpul kalih keluargane. Pokok padha apike ya saged. Lah nek sijine apik sijine elek, pisah. Mulane kula sampean dikon dadi wong apik, sak bojone apik, sak anak-anake apik, sak keluargane apik supaya kumpul terus mulai donya, alam kubur sampai tekan swarga. Amin Allahumma. Ya seneng no kono. Sampean ya iso petuk keluargane sampean. Bu, sampean kan nggadah mbah nggih. Terus mbahe sampean niku kan yo nggadah mbah. Terus mbahe sampean iki ya duwe mbah to nggih. Sampean sampun nate kepanggih mbahe mbah sampean. Nah, sekedap melih kepanggih mangke. Janji padha apike. Nggih. Lho malah keluarga sampean sing nang donya ambek sing nang alam kubur akeh nokono Bu. Keluarga sampean nang donya mek pira? Akehan nokono, mbahe sampean ping 12, mbahe sampean ping 14. Durung sak sedulur-sedulurane mbahe sampean kuwi. Ayo cobi. Suweneng. Lah terus nang alam kubur ki acarane apa?
Kok guyu to? Temriko niku acarane ngenteni dina kiamat. Nggak sampean kersane mboten bosen, kok temriko sampean dikan jalan-jalan. Mos iya jalan-jalan. Lah terus kendaraane apa? Aja kuwatir wis disiapi karo Gusti Allah. Lek nang swarga iki kendaraane buruk, nang alam kubur Bu kendaraane manuk. Dadi ibu-ibu sok numpak manuk nang kono. Manuk ayo gede, nek gede ya ora kuat sampean tumpaki kok. Kowe aja mancing-mancing pikiranku kowe. Aku ki tenanan iki. Kendaraane nang alam kubur iku manuk rupane ijo. Gede manuke. Embuh. Kowe terus mikir manuk sing ora-ora kok. Kendaraan alam kubur ki manuk rupane ijo, gede, dodone bolong, sedeng sampean. Kok sampean mlebu kono terus pengen nanti diterno ambek manuk kuwi. Apa maneh sak bojone wis padha matine nang padha apike. Ya suweneng nanti-nanti wong loro numpak manuk gandul-gandul ngono. Ket antem digan pisan to engko. Iki dikandani tenan-tenan kok. Lha iki sampean misale pengen sampean saiki nek ziarah nang gone wali kae lak mek petuk kuburane tok to. Benjing ten alam kubur langsung petuk wonge. Lah pengen ra roh alamate, aja kuwatir. Gusti Allah nyiapi gaet wis ning kono. Ana pendampinge jenenge malaikat surur. Iku siap ngeterno sampean nondi ae. Malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Engko sampean didampingi kuwi. Lah sing wong elek-elek manggone no jurang-jurang neraka. Sapa wae isine nang kono? Siji wong kafir, loro wong Islam sing nakal, telu wong Islam sing ora nakal tapi duwe urusan durung beres. Contoh, duwe utang durung disauri. Wong endi lu ana wonge. Kuwi. Wedi ya wis wong pancene ngono kok ya kudu tak sampekno kok. Wis, muga-muga dadi wong apik kabeh. Iki penting kirim donga ngenten iki. Matur suwun Pak Lurah. Ngene iki jenengan dielingno bareng-bareng dijak kirim donga. Terus sing rukun. Aja gampang terpengaruh karo isu-isu yang enggak bisa dipertanggungjawabkan. Lah ana pemberitaan-pemberitaan napa mawon ten kene media sosial niku disaring-saring dhisik. Nggih. Sampeyan aja gampang-gampang melok komen apa maneh ora ngerti persoalane. Ora ngerti pemahamane, ora ngerti persoalane, tambah ra karu-karuan mangke. Pokoke ayo pertama dandani awake dhewe-dhewe, ibda binafsik, ngapiki awake dhewe-dhewe. Awake diapiki saapik-apike. Jangan menuntut orang lain untuk berbuat baik, tapi mari kita tuntut diri kita sendiri untuk melakukan kebaikan semampu kita. Insya Allah engko anggar setiap pribadi bangsa ini mau berjiwa seperti itu, mau melakukan seperti itu, insya Allah masing-masing pribadi bangsa ini akan menjadi pribadi yang baik. Insya Allah bangsa ini ke depan akan maslahah, manfaah dan barokah, menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Pun matur suwun. Ya wis, sarung sik sapa sing anu sarung sik. Ndi sing njaluk sarung? Sik, bocah-bocah ki ana sing pengen ora? Makruf. Rene, makruf. Ya makruf rawani kok mbok peksa. Sing gelem ae. Sampeyan apa tampil apa? Apa tampil apa? Napa Bu jenengan matur pripun? Mbak Manuhara. Wonten Mbak Manuhara? Lho ndi? Endi ana Manuhara? Pundi? Mbak Manuhara. Di dalem. Ayo ya Manuhara jarno nyusul rene sing iki sik. Sapa anak-anak? Kamu mau tampil apa? Mau tampil apa? Enggak. Anak-anak yang bisa
apa namanya pidato siapa? Ayo. Ayo. Hah? Kamu mau munggah? Ayo sini, sini, yang merah, sini. Sini nak. Tapi nanti kalau ditanya sama Abah harus ngomong.